kemengkling kaya ngono kuwi. Ha iya pancen ya cah jos iki. Luar biasa. Terus Nduk kaya apa Nduk? Sae nggih suara kula. Aku arep nyauri piye sae napa awon kok arep ngono kuwi ora. Ya mesti sae dikeploki piyai sakmene kaya mesti sae suaramu Nduk. Bapake mesti dalang Pake. Mboten. Bapake yoga pengrawit. Mboten. Lah budayawan. Mboten. Lah apa bapake? Petani jagung disambi melitur. Disambi? Melitur. Oh, bapakmu tukang melitur. Nggih. Melitur sampean apa? Ibu. Oh, melitur ibu. Malah ibuke dipelitur. Ibumu aja dipelitur, dimelamin. Nah, ya. Nggih, betok ibu dimelamin. Lah niku kilap-kilap. Weh, Joho Paci sing biyen nate nimbali awake dhewe. Ping pindho nduk panjenengane nanggap awake dhewe. Ngersakaken caping gunung gending menika kagem sedaya masyarakat Kedungombo. Ugi sedaya para pamirsa, mugi-mugi saged terhibur matur nuwun. Ya, diaturake dhisik iki. Ben Bu Kesi sing ngaturake. Ya. Monggo Bu Kesi saurunge nembang ngaturke panuwun marang warga masyarakat Dungombo kabeh wae sing tumpleblek kepareng mirsani wayang nadyan wayang iki seni sing tradisi sing saiki akeh kesenian utawa pertunjukan sing langkung modern nadyan akeh wujude hiburan sing saya apik saya canggih ning nyatane wayang isih ditresnani karo Piyai Dungombo nadyan akeh son horeg jaman saiki ya ning wayang tetep ditresnani karo warga masyarakat ya kaya ngono kuwi Bu Kesi arep matur piye Bu Kesi monggo ayo kula nggih kula matur nuwun ingkang tanpa upami nggih kalih sedaya warga masyarakat Kedungombo Tanjung Anom mriki dene sampun meh kurang luwih 11 udakara 12 taun kula sak kanca lan bojo kula sing ganteng dhewe tasik panjenengan tresnani Bapak Ibu. Angel lho Pak. Golek sedulur kaya ning Kedungombo ngeten iki angel tenan. Priyayine lembah manah, rukun, grapyak, semanak ning boten celuthak Pak Dalang. Nggih, leres. Saestu contonipun kula wau teng pondokanipun Pak Mas Yoyok niku wau wonten mriku Mbak Yu garwanipun Mas Yoyok menika monggo Mbak Kesi saking gupuhe kula dugi mriki. Monggo Mbak Kesi ya Allah Mbak Kesi teko piye kabare kok awake tambah lemu. Monggo Mbak Kesi dipun dhahar unjukane monggo dipun ombe. Tak sawangi ora ngene apa-apa lho Pak ning kono iki. Terus bar kuwi? Bar kuwi ya ampun kacang godhog seneng aku teko. Terus gedang teko, sate temen Pak, Masya Allah matur nuwun. Dereng warga masyarakat lan para bakul-bakul wonten samping wau. Kula ngerti jenengan liwat kalih kula ibu-ibu lho ya Allah, nyetoti bojoku ngambungi sampean ora isin lho. Padahal nek aku lho Pak. Lah ki tandha katresnan kok Bu Kesi, ngono kuwi len tresnani karo awake dhewe. Lah nggih. Nggih. Didongake piye Piyai Dungombo? Mugi-mugi sedaya warga masyarakat Kedungombo saking Bapak Lurah, perangkat desa, sesepuh pinisepuh lan sedaya warga masyarakat tansah pinaringan kaberkahan saking Gusti Allah Subhanahu wa taala, murah rezekinipun. Amin. Gampang anggenipun pados sandang pangan. Amin. Putra-putrinipun tansah soleh solehah. Sukses anggenipun gula wentah keluarga lan tembene selamat gesang ing donya tekaning akhirat. Amin. Ya rabbal alamin. Bu Kesi nek pinter men yen kon ndongake. Pinter wong biyen arep entuk mudin ra sida kuwi. Lah iya. Iki diaturake Bu Kesi ya. Iki caping gunung. Nah, sampean sing didhawuhi supaya nyebawa karo Pak Mantri Teguh coba kaya apa? Ya Slitru Sanga. Pangkure dhisik Bu Kesi ya. Sepin bengi nyemang Genjlengke nok. Siap.
Gamelane penak sing nyuwara ya jos, sound sisteme ya mendukung. Ya, Lanjut Bu Kesi. Yen memajeng mongkar janur kuning Bu. Ah iya. Sing bagus-bagus dhewe. Sing jlonet-jlonet dhewe. Sing lemu-lemu dhewe. Lah ontong-ontong giyong. Sing bunder-bunder dhewe. Lah gentong-gentong katir. Lah kacu-kacu leder. Malah kacu leder. Lah aku mbiyen cilik aku dikudang karo mbahku ngono kuwi kok. Ha iya, elok. Sing gedhe dadi ya maling, mantri ngono kuwi. Iya. Lho Bu. Kontes parian wiwit saking Mbak Lia, syukur yen ndongake Piyayi Kedung Amba. Coba kaya apa? Ya Mbak Lia. Pak Bejo. Pak Bejo. Tuku sapi. Tuku sapi. Warga Kedung Amba mugi kathah rejeki. Allahumma Bapak Ibu gandeng menika ingkang dipun dongaaken panjenengan diamini. Lah gandeng jenengan Piyayi Budaya le ngamini ya ngangge tembang, ngangge nada, ngangge laras ngeten niki. Allahumma amin. Kersa nggih Pak Bu nggih? Nah, kersa. Coba dites dhisik. Allahumma amin. Sedaya kemawon. 1 2 3. Langkung seru melih, langkung banter melih. Sing kersa ikhlas banter kula dongake tambah kathah rezekine. Ya. Allahumma amin. Cikru. Tepuk tangan untuk Piyayi Kedung Amba. Wah, Kyai nyeni, jos temenanan. Mangke yen didongake ngangge parian melih, diamini ngoten melih.
Monggo Mbak Tri Hastuti, yuk. Ya yo. Tuku sego. Boleh ta Pak Yoyo? Oh boleh. Jenengan ra tau kula larang. Ayo bebas ae. Tuku sego. Neno. Lawe sambal tomat. Iya. Sedaya warga Kedung Amba. Mugi-mugi tansah sehat wal afiat. Monggo Pak. Allah. Luar biasa, elok temenanan. Selanjutnya Bekasi ya Bu. Ya yo. Anak ulah. Iya ketularan koclok iki malah. Tuti nyetrem Pak Dalang. Nyetrem ya. Nggih nyetrem niku Mbak Tuti niku. Heeh. Anak ulah. Anak ulane bojoku. Ayo. Piye Bu? Neng pinggir sawah. Sedaya warga masyarakat Kedung Amba. Mugi-mugi gesang berkah lan barokah. Ya Allah. Jas elak jan dulurku Kedung Amba luar biasa. Ayo coba kaya iki ya Mbak Birgita. Interupsi Pak Dalang sebentar. Bapak Ibu kula nyuwun mengke diamini sing banter nggih Bapak Ibu nggih. Ayo iki mergo iki dulure Pak Yoyok dadi ya wenang Murba Wasesa. Ayo, Bir. Menyang Solo tuku acar. Birgita jomblo, mugi-mugi ndang antuk pacar. Allahumma amin. Nyuwun ngapunten Bapak Ibu niki obate keri niki. Ayo minal koclokin lagi. Ayo. Kon entuk pacar piye nyatane dheke karo wong lanang ya lenjeh. Ayo ngono kuwi. Gonta-ganti. Ayo. Saya angger tanggapan ning Ancul dandan dipolke. Ayo. Ayo. Ya nang awakmu nang. Ayo. Iki lho, iki ponakane Pak Dalang iki kenapik iki. Ayo iki. Aku nelongso. Nelongso ya sake men. Ayo. Mergo ditinggal pijet. Wah iya. Ayo mesake ayo iki. Mulai kesel tak bejeti dhewe nang ora ayo. Prana sprene kok ya. Wong wedoke ngono ku ya. Eling ayo. Padha karo aku ya ngono. Mongko wis mbuh pirang puluh taun mesti aku ya katut-katut kok. Ayo ngono kuwi. Nggih. Terus Sedaya warga Kedung Amba mugi pinaringan slamet. Allahumma amin. Ya apik. Genduk sampean wani parikan mboten? Astagfirullah. Wani? Nggih. Niki kula anu Bu, kula pamerne panjenengan ketoke mung sak kucing. Suarane wah jenengan mesti girap-girap kok. Ayo nggih. Niki namine Sofia, nggih. Coba ayo parikan. Nyanyo. Mlaku-mlaku. Mlaku-mlaku. Karo nyangking timba. Warga Kedung Amba. Mugi-mugi bahagia mulya. Ya. Allahumma amin. Ayo iki ben iki pemanasan sik ora apa-apa. Engko lek kon nyuwara kon nembang sak lagu nu lho tenan mari gumun wae. Iya, Neng YouTube wis mirsani jutaan. Tak imbu sik neng kene. Lek mateng ben diundhuh wong Kedung Amba. Ayo nggih. Yo, kembali Bu Kesi, dintekke sik Bu Kesi. Ya. Panas udan panas udan aling
Oh, Kak Bu. Piyayi Kedung Amba utawa penonton sedaya yen kurang marem mirsani bengi iki, so insyaallah tanggal 17 sowan oneng Wengkal Rejoso dengan bintang tamu Niken Salindri. Wah, kirong sesasi pindho ning Nganjuk iki elok. Oh, luar biasa. Kira wong Nganjuk do lali karo aku ya. Ayo. Lek ngenteni tanggal 17 mboten seronto, mboten sabar. Mangke tanggal 11 mang nusul ning ndi? Ponorogo. Minggat lek kuwi ora. Lho, lek Tresna iki lho kaya Busri karo garwane iki tebih saka Surabaya nusul, Nduk. Iki ya rawuh. Rawuh. Aja mung neng kene tekan Madiun, tekan Ponorogo yen perlu tekan Solo, panjenengane ya kepareng nusul kok. Iya, bener. Guys, matur nuwun. Ya Bu Kesi.
Jumenglung sruwi bali balan pamundhute pakurang panjen Baran klasik-klasik ya mak. Mergo iki Kedung Amba nduk. Panyuwunku yen Kedung Amba kudu beda karo wilayah liya-liyane. Ya, mergo apa? Ngelingi mbiyen kuwi cikal bakale sing astana kene iki Suwargi Mbah Panut Darmaka kuwi piyayi klasik wayangane jos. Ya, Lah sing jenenge tradisi bersih desa ki ora mung magepokan karo hura-hura ning bab sing sakral, bab sing wigati. Mergo iki isine pandonga nguri-uri marang para leluhur, ndongaake marang para-para kang wis sumare. Ya. Dadi upamane yen kula dipun keparengaken usul, syukur yen kula ingkang dipun percaya taun ngajeng pamene tetep kula sing dalang utawi sinten kemawon ingkang ngasta pedalangan. Yen iso dipertahankan klasik kaya ngene iki, mboten perlu ngangge tambahan bintang tamu, men ana bedane men wong piyayi sak jagat iki ngerti. Lamun to piyayi sing ngerti karo inti carine lakon tidak lain tidak bukan adalah orang Kedung Amba yang tercinta. Ya, ngono kuwi. Ngono ya, Mak. Nek perkara hura-hura engko liyane akeh, Nduk. Ya yen kene ya wis ngene iki wae. Ya, ora apa-apa. Watone piyayi kene ora waleh karo awake dhewe tetep siap. Ya, ngono kuwi. Ya saiki nanjake iki cah cilik iki mung ora ngantuk. Ayo coba. Aja kaget to, Nduk, ngono kuwaget ayo. Tak celuk, yo cah cilik. Ayo nanjake cah cilik. Coba men ngadeg coba. Sik nang kene sik golek nembang nang kene. Aku pengen dialog kali jenengan. Tak pamerke nang Kedung Amba. Pak Cahyo wiwit taun 2011 kuwi nang kene iki wis langganan ya. Ngadeg kok Nduk, jumeneng Nduk coba kaya apa. Nah, iki. Adate Bapak Ibu yen tumut kula niki mboten macak sinden ngaten niki mung ngangge kudung ngoten niki. Dadi upami menika nyinden nuwun sewu gelungane kaya ban Vespa nyuwun ngapunten. Nggih. Ayo, Nduk, maturan Nduk. Ayo. Kene sik ben aku iso dialog lek ning kene bapak mati engko ayo. Nggih. Iya. Siwun. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo, nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Pak Dalang. Nggih, sugeng dalu Bu Sinden. Nggih. Piyayi ling gemeske kaya nama lengkap sinten nama lengkap? Nama panggung nopo nami asli? Duwe nama panggung barang? Nggih. Nggih. Yen nama asli siapa, nama panggung siapa? Nggih, nderek tepangaken nami kula Sofiana Putri Soraya. Oh, alah sing nang iklan kae to, Sofi COD kae to. Senes. Senes. Oh iya, kuwi nama panggung apa nama KTP? KTP. Nami asli.
Asli, oh iya. Nggih. Lek nama panggung sapa? Lah niku Sofi COD. Wah iya. Ayo saya pikir ode apik. Kelas pinten Cahayu? Kula kelas kalih MI. MI. Nggih. Isih kelas loro, berarti umure pinten? 8 tahun apa pinten niku? 8. 8 tahun, Nggih. masyaallah. Daleme pundi? Selang plosolor. Apa? Pak dalang ora cetok. Saking pundi? Selang plosolor. Oh iya. Sing banter Pak Dalang yah ini wis budheg pancen ya. Selang plosolor. Selang. Heh? Selang. Selang ya Nduk. Lah iki enek dalang digetaki sinden ya iki, guys. Nggih, Selang. Kabupaten pundi? Kabupatene pundi jenengan? Ngawi. Oh, Ngawi, nggih. Kok rekake kaya dandan barang macak sinden ngoten niku. Sampean ben piye tujuane apa kok macak sinden? Ben cantik. Wah, iya. Cantik tenan sampean luar biasa. Wah, jos tenan. Tur yo ngangge gelungan nadyan rada kegeden ora masalah nggih. Ning sing penting mriku lak mangkek kembang to. Nggih. Apik nek lek kene kek kembang api. Wah, murub lho. Lah niki sing paling alit lho. Gelungan semono paling cilik ya. Nggih. Oh, alah nduk. Ora abot ngono kok ngono. Mboten. Ora pengin nguwene mboten nggih. Mboten pun kulino kula pakai sanggul. Oh iya. Iya apik. Lah lek ngencepne ning sirah nang ngangge apa? Paku apa, Nduk? Mboten. Napa? Tusuk ke. Tusuk. Napa ke ya jenenge? Takono Mbak Birgita apa, Mbak? Jenenge Mbak. Napa ke Mbak lupaku? Anu jepit sanggul, tusuk Nggih, sanggul. niku lho. Apa niku napa? Lah ya niku jepit sanggul. Jepit sanggul. Lah nggih. Kok rekake ngangge bayak barang, ngono lho. Wong yo nuwun sewu, jero ngangge kotang ngene Nduk sampean. Mboten. Mboten yo sik cilik ora sak ora apa-apa. Bukan hal yang napa niku negatif mboten, ora apa-apa. Jarike yo apik. Saiki sampean pengen nembang apa njajal aku pengen ngerti. Napa? Apa? Ayo. Sing ngeten dangdute niku lho. Wah, nek dangdute. Nggih. Lek dangdut kok syaratnya sampean kudu egolan lho ya. Nggih. Apa iso egolan ora dibokong ngono sae. Wis ora apa-apa, sing penting dicoba dhisik. Ning kudu enek bawane. Ngangge bawa ya. Nggih. Oke. Ninggalkan tresnan. Ninggal katresnan. Tapi bawane kula dereng diajari. Wah, bawa apa bae ora kudu ninggal katresnan paman liyane ngono sing enek bawane apa Taman Sari apa-apa ngono kuwi. Apa Yen ing Tawang Kelinci, mawon. Yen ing Tawang. Yen ning Tawang? Nggih. Oh, coba kaya apa yen ning Tawang. Bawane sinom ki, Nduk. Sofi. Ayo nggih, coba. Wis saiki rene ora apa-apa, wis. Nah, nggih. Lek ngono-ngono kaya ngono cah sak biting ayo. Ayo coba pamerno ning Piyayi Kedung Amba, nggih. Sinome. Ayo. Kok sinom? Lagi bawane kan sinom. Yen ing Tawang to. Iya, aku sing salah. Heeh. Bawa yen ning Tawang. Ayo, bener nggih. Ayo. Wis ben aku sing salah, Nduk, aku sing salah. Nggih. Nggih. Nono, semono Cahayu. Lho, kaya ngono iki, Bu, suarane kemengkling kaya ngono kuwi. Ha iya, pancen ya cah jos iki. Luar biasa. Terus, Nduk, kaya apa, Nduk? Sae nggih suara kula. Aku arep nyauri piye, sae napa awon kok arep ngono kuwi ora. Ya mesti sae dikeploki piyai sakmene kaya mesti sae suaramu, Nduk. Apik luar biasa, jos tenan. Iya. Cah ayu aku ngenteni. Yes, apik. Terus, Nduk, ayo. Marang Mika ing ati. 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 Ing ati.
Tani. Tani. Ayo. Re. Ah. Janji-janjiku eleng. Iya. Caci lison jendit barang lho ayo. Heng. Mbak Tuti angger ngono iki malah heng munggah ayo. Lah iya. Yaudah, sap. Nggih pancen sing kelas loro pamane sok don grogi niku biasa. Nenot. Yo. Sumadutre sing tias ingsun Bareng tak sawang-sawangi wajah iki kaya cilikane Bu Kesi. Ayo. Ayo, ngono kuwi mlumpuk ngono kuwi. Ayo. Nano. Mas ingsun pra sapa sinak sena bumi langit Nano. Piye nyapa? tangi sing tias Pedotane bener kuwi. Ayo. nganteni dang bulan Nyuwun tepuk tangan untuk Mbak Sofia, luar biasa iki. Cah kelas loro lho, ngatasi sing kelas loro SD 8 tahun wis iso kaya ngono, elok tenan. Napa ibuke sinden, Nduk, sampean? Mboten, Ibuke iso karawitan ibuke nggih. mboten, Masyaallah guru. mboten. Lah ibuke napa? Petani jagung. Wah. Petani jagung, ngopeni jagunge bapakmu. Mesti bapake mesti dalang, Pake. Mboten, Bapake yoga pengrawit. mboten, Lah budayawan. mboten. Lah apa bapake? Petani jagung disambi melitur. Disambi? Melitur. Oh, bapakmu tukang melitur. Nggih, Melitur sampean apa? Ibu. Oh, melitur ibu. Malah ibuke dipelitur. Ayo. Ibumu aja dipelitur, dimelamin. Ayo. Nggih, betok ibu dimelamin. Lah niku kilap-kilap. Weh. Lah ibumu ndi ta? Ibumu ndi ta? Oh, teng mriku kali bapake. Alah, kok ya elok. Engko sampean pamane kali Bu Kesi disangoni ya diseterne teng ibu nggih. Mboten nggih, dipek dhewe. Nggih, Nggih tumbas napa? kula tabung. Wo ditabung, pinter. Aja diparingi ibuke ya ndak nggih lebon panci engko. Ayo. Lagi coba kaya apa langgame Sofia. Ayo, yen ning Tawang. Ayo, kudu sinom memang. Kudu. Ayo. Mboten. Nggih. Lah iya mboten. Ayo. Cendek Sofi. Ya. Sekedap, Pak. Nah, napa? Napa dalem? Kula anu ngertos Pak Lurah. Pak Lurah Pak Aryono. Pak Lurah mriki. Ngapa? Ngertos pripun? Ngertos kula? Lah lek ngertos terus lajeng napa? Mboten. Mboten piye? Kula duding. Kula tuding sing ndi Pak Lurah njajal? Oh iya. Ketake tau nonton Jo Kluthuk kuwi. Ndi Cuk Pak Lurah ndi? Lah menika. Senes.
Hah? Sing golek sinyal. Oh, golek sinyal. Heeh. Apa temu towere cilik kaya ngono? Sinyale lemah ya. Lah tangane iki jempole dingenekne tak sawang kok kene kaya jahe. Pak, angkat tangan, Pak. Loh, Pak Lurah ning mburi kelir kene temu ingkang mriki, Nduk. Arep nyuwun apa to? Aja nyuwun sangu lho, Pak Lurah entek wis akeh malah nyuwun sangu. Nggih. Engko nyuwun karo Bu Kesi ya. Mboten. Mboten. Loh, lah kok ora gelem disangoni berarti? Kula nyuwun ibu mawon. Ibuke sampean dhewe? Nggih. Alhamdulillah Bu Kesi ngirit. Lah ya. Lah iya. Wis rasa ngrembug kuwi nduk, sing penting nembang coba kaya apa. Ayo langgame yen ning tawang. Ayo Sofia. Weh. Sekejap. Ayo. Cuh. Ayo buta pinter men. Sekejap. Ayo sekedap ra apa-apa. Ayo. Kula tak mimik. Oh Mimi, ayo. Ayo, nggo dhewe apa iki nek Pak Dalang iki apa piye? Ayo. Khusus ayo. Ngelak bocah iki alah. Oh alah mesake. Ngunjuk air putih, lah Mbak Winong biasanya banyu aki, Nduk. Ayo. Ben powere kuat ayo nggih. Wis ngunjuk saiki kaya apa? Ayo. Sepisan malih tepuk tangan iki bocah ajaib tenan iki ya. Kan elak. Tondo tris. Non? Setunggal meleh. Ya setunggal neh ya kena ning iki tak sangoni sik. Nggih pancingan men sampean saya semangat. Purun mboten?
Purun. Nah, nggih nyok ditampani. 20 napa 50 mawon ngoten lho. Ngene iki contonen. Lah tak amplopi 20 napa 50 lho Ndeng sinden. Bocah apike kaya ngene kaya. 20. Nggih, kula kegeden nek nang niku. Ya wis, yen pancen 20 iki tak kei 100, susuk 80. Ayo. Mboten Mboten nggih. Ora ditampa tondo terus. 2000. 2000 nggih ning parkir kuwi engko ora. Nggih. Ditampa ora apa-apa. Nggih, spirit sampean. Saestu niki. Lho saestu kapan aku guyon ora tau guyonnya. Nggih. Matur Arep nggih apa duwite? Nggih niku apa? to. Nggih. Kudu cetha nggih apa aja nganti boros-boros lho. Nggih napa? Kula tabung. Wah, pinter. Nggih. Nabung kira-kira wis entuk pirang atus sampean tabungan kono? Nggih pun kathah pun kula tumbaske sapi. Oh, alah sapine lanang apa wedok? Sapine setri. Oh, setri, lanange bapakmu. Nggih. Alah, nyanyi-nyanyi ndek Cahayu ditampa nggih. Salim sih karo Pak Dalang, ro salaman to ket sore. Bocah kaya rekake pupuran ngono lho. Cul to? Hah? Cul. Kok sik to pupuramu tak sawang, wong iki lek ireng dipupuri malah kelawu. Lah nggih bibite nggih ngeton niku. Malah nyamplung mboke bibite kaya ngono kuwi. Walah wis mboten pareng. Ya ra apa-apa nduk tapi ayo. Coba apa? Ninggalkan tresnan. Ninggal katresnan. Wah iya. Didangdutne. Didangdutne. Dandutne. Oke, siap. Coba kaya apa? Pertama dandut apa langgam sik? Langsung dandut? Nggih. Ning egolan lho ya. Nggih. Lah egolan tak tambine 50. Ayo. Coba kaya apa? Ninggal katresnan. Ayo iki ya dipundhut karo Bu Sri Asih sing saking Surabaya. Nggih. Menika dipundhut ki ana bingkisan kaya ngene. Yo, ninggal katresnan diaturke karo Sofia, kunjuk dumateng sedaya para pamirsa. Yo, pamerna nduk. Aja wedi, aja don, aja grogi. Pokoke sing semangat wis pokoke. Sofiana. Piye to aku salah apa neh? Sofiana. Lah aku Sofito. Oh iya aku salah. Tapi kok. Aku ngeneh 200 wetun malah. Dikuyo-kuyo karo cah cilik aku. Iya. Oh, dalange gembeng. Wis ora apa-apa aku arani gembeng ora apa-apa wong nyatane aku sarunge TK mbiyen ngangge rokok ayo. Lho saestu Bu, kula mboten kojah mboten ngapusi. Kula niku jane Mbah Sukron niku putrane lak sekawan. Nomor 1 niku lanang Mas Kalingga, nomor 2 Mas Kangko iki lanang neh. Pengin duwe anak wedok direwangi tirakat, laire lanang melih kula. Watak kula jane kaya wong wedok alus ngoten niku asline nggih. Janjane arep dadi wedok, akhire dadi lanang mergo bahane enten sing turah. Ayo dadi lanang. Yo ninggal katresnan Sofia. Wis gede kok gembeng. Hek to Bapak Ibu. Meneng tak tonyo suwi-suwi ora. Ayo nggih. Ra apa-apa wis nduk, ra apa-apa. Ayo. Yo ninggal katresnan dados. Yo Mas Mbak, yo.
Suwun. Nggih, salaman sik, salaman tangan. Salamane duwe pindahan kiwa. Oh Nggih, nggih. dipindah kiwa sik, pindah kiwa. Ah, salaman. Dicium kuwi astane dicium. Ah, ngono kuwi. Lah niki Pak Waris Sugiono kuwi lho, entuk-entukno lho. Matur suwun, Wah, Bapak. nggih, matur nuwun nggih Pak nggih, sembah nuwun, nggih, sembah nuwun. Pak Waris matur nuwun. Entuk akeh to? Nggih. Sing 200 balik rene. Mboten. Lah nggih pancingan kuwi mau guran kok. Mboten. Mboten? Mboten. Wah, iki bae ngerti dhuwit bae. Ketoke mau njalik ku 20 mawon. Kula 50 mawon. Alah, entut. Men sing marahi mboke kuwi kaya nggih. Pak, gamelane mantap. Gamelane mantap ya. Nggih. Nggih, mantap. Oh iya, nggih, luar biasa. Lek gegem dhuwit iso kuwenceng kaya ngono to. Ben gak ilang kok. Oh iya, ilang. Alah, aduh bocah. Sampeyan nganti gara-gara kuat ora nggo? Kuat. Kuat? Kuat. Kuat? Oke, lek kuat tak tambah selawe kok ya. Gara-gara nggih. Saiki istirahat dhisik, mergo kopine teko. Ya. Kula mboten kopi niki. Wah, aku nawani yoga-yoga ora sampean ora. Ya wis. Oh iya. Bocah marai gemes ora suwe-suwe. Ayo nggih, terima kasih. Memang aku gemes. Ayo iki lek kumpul Ganti madang pora, karo Pak. napa? Ganti pora. Ganti apane? Sandinge. Sandinge ganti no. Oh. Mulai karo sasi nembang sampean terus boros aku. Barat ya.